Sudi, ngoten niku, kula niku. Ning nek kula ngomongke sing jaman sakniki mboten kanggu. Wong saiki do ngoyo-yo kluk bondo sing kepriye? Buktine dinggo ra gat apa-apa ya ora. Dadi ra mampu. Ngoten niku. Beda karo sing saka ati sucine dhewe resik ora saka barang sing sing ora kalal kok digunakake. Mboten kula suci dan ming kesucian kejujuran nomor siji kuncine. Kuncine suci kejujuran. Anggere wis jujur mesti suci. Wis jujur ora suci. Nggih. Nggih. Apa-apa le muni jujurne nyatane ora suci. Suci ya sing kaya ngapa nek ora jujur nek nindakake ora. Gitu. Nggih. Nomor siji kuncine niku niku. Kuncine iki jujur suci. Ming, ning ngaten niku. Kok le jenengan kuwi kok le tekan kene.